Ugi wonten pamundhut mangke Banyu Langit Mas Sugeng juga dari trio Kodok. Oke. Yang joget silakan ya. Joget boleh. Oke. Sambil nyawer juga boleh. Oke. Madiun Ngawi. Oke. Terima kasih Kamsia. Thank you. Oke. Masih satu request dari Mas Sugeng, ugi dari trio Kodok. Ayo. Mas Sugeng kalian trio Kodok ngersake Banyu Langit. Nduk Ike. Yo. Ngat. Iki sing loro Mas Sugeng enek, trio Kodok enek. Banyu Langit.
Bariki engko birunya cinta tak buatnya karo Mas Hari. Siap. Kru dari RWG juga beliau juga Mr. Cerewet MC. Oke. Memenuhi request yang sudah Mas. Mas Sugeng white chicken juga dari trio kodok. Iki banyu langit. Yo. Kodok iki sing ndi Pak D? Kok trio kodok bareng. Oke. Banyu langit bersama Aryo Laras. Suara
Dilanjutkan masih request dari trio Kodok. Kita duet karo Mas Hari ya. Temannya yang ngambil gambar, yang nyoting. Begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Asik. Sekian menjerat akhir sebuah cerita. Kini kau telah berdua, itu kenyataannya. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Barokah Production. Sekian lama Aku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari, hingga putus asa diri ini. Dan sekian ku cari dirimu terjadi kasih, kekasih yang paling ku cintai, kini terluka hati. bila tiada mendalam cinta dan kerinduan. Takkan terlalu dalam luka yang Ku rasakan, Ibu, boleh gabung joget, Bu? Sik. sekian lama ku cari dirimu kasih, kekasih yang paling ku cintai, kini terluka hati. dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Telah terlarang kita untuk saling mencinta. Satu teman Anda sudah masnya. Baca. PS Juragan penyanyi. Ya. Ora mau kalakiku tadi komeng.
Wis, saiki engko neh. Heeh. Aja dikae oke-oke, mari ranjuk neh engko nek oke. Saiki Heeh. Ayo mblah, kene mblah. Yang pasar ngunut, Mbah. Ayo. Heeh. Heeh, ayo mblah. Yang pasar ngunut. Heeh. Iki jurakane pasar sayur kulaan yang pasar ngunut. Nggih, niki biasane nek mboten bose jan ora. Iya, mula kuwi nggarap bose. Nek mau kanca-kanca kru RWG iki dari bose Dari bos goblok. Aryo Laras. Heeh. Wong bagusnya tanpa rupa ya Pak De. Oh bagus kok tanpa rupa terus Saking dekek. bagusnya niku kula niku nganti bingung leh anggen kula ngelem kalian Pak Gombloan niku lho. Wong kok bagus jan ra. Mangsa aku kok iso. Kalau ngeten mawon sing masih nggolek lho. Lah mula kuwi kok ya Kok jane iki nek ganteng ya ora. ora. Ning wujute ya ngene, ning yo ya akeh wong golek. Nggih. Tenan mblah. Alah, nek ngejak iki ki pokoke Bentuk sing kaya ngene iki nglangeni. Lah nggih mula kuwi. Mergo jadwale sangat padat. Oke. Pasar Ngunut Ya. Aryo Laras. Yung. Heeh. Aku gak iya. Aduh. Aduh duh. Udan terus mendunge campur pedhot. Aku ngiyup ning emper pasar ngunut. Mlaku pasar jarene tuku tahu. Mesetino tak anteni kok ora metu. Tak leponi pasar wis katon sepi. Bakul-bakul dagangan dikukuti. Tak goleki neng lore pasar sapi. Jebul pacarku digondol jantik sapi. Pacarku ilang neng jero pasar ngunut. Tak sayang-sayang kepul maya welot. Pacarku ilang neng jero pasar ngunut. Tak sayang-sayang jebule kok malah mrucut. Mbok menawa kuwi dudu jodohku, aku kapok duwe pacar ayu. Pasar ngunut kang dadi saksi bisu. Jebur pacarku gara-gara tuku tahu. Mendunge campur pedhot. Aku ngiyup nang emper pasar ngunut. Mlaku pasar jarene tuku tahu. Mesa dina tak enteni kok ora metu. Tak leponi pasar wis katon sepi. Bakul-bakul dagangan dikukuti. Tak goleki neng lore pasar sapi. Jebul pacarku
dol plantik sapi pacarku ilang nang jero pasar ngunut tak pacar kok lunyu kaya welut pacarku ilang nang jero pasar ngunut tak sayang jebule kok malah rucut mbok menawa kuwi dudu jodohku aku kapok duwe pacar ayu pasar ngunut kang dadi saksi bisu pacarku ilang koro-koro tuku tak Lah, kuwi lho. Tahu niki tahu apa kok ngantek pacarmu ilang kuwi lho. Lah, Bacet kowe iki. ojo yo lagu dhewe. Pasar ngunut kok ya. Lah, satu lagi. Napa? Rondo gantungan. Ayo, Nduk. Nani, ayo. Tak duet iki karo bose. Musisan. Iki pesenane pasar juragan sayur kok ya. Nani. Iki apa lho? Heeh. Bar ki engko kangen kowe ra apa-apa ya. Monggo Mas. Rondo kok. Rondo gantungan. Iki kompok iki. Nek gombloh karo Nani kompok. Ayo. Kuwi mbene didamani buceng iki jenenge Dile Nani. Iya, biyen tas jenengmu Nani lho. Heeh. Saiki kuwi tak ganti kok ya. Nggih, kaya luwes lho, Ade Panji iki. Heeh, iya. Monggo Mas rondo gantungan. Iya. Pasukan joget. Ayo. Aryo Laras RWG Audio. Asik-asik, enak-enak, asik-asik, enak-enak. Ayo le, ayo Kang No. Ayo yo. Asik-asik. Piye Mas? Jenengmu sapa? Jenenge Nani. Nani Mas. Nani.
jomblo. Aku saku ngenteni kowe Nane. Jangan koro. Saus gandul. Rondo gantungan sudah. Oke, kamsi ya, matur nuwun. Jurakane sayur sampun kataraken pujitanipun pasar ngunut kalian rondo gantungan. Masih satu pamundhut kangen kue yang belum dilaksanakan, belum disajikan. Ustaz. Oh iya, tapi oke. Kangen kue dari konco-konco trio 24. Trio 24 sing ngerti mesti kode. Panji ki akhir ngomong sing mburi tangga. Oke. Oke Mas Hari Kamsia. Mas Hari Kamsia. Ayo sekalian mangke sarengan kalian Arya Laras ing dalu punika atur panglipur kunjuk ngarsa panjenengan sedaya ing bakunipun panjenengan seneng marem. Nah, Arya Laras ki gampang. Nduk iki sapa iki? Kangen kowe. Jan. Ketoke ngempet ora kena iki kangen kowe. Ayo. Pasukan joget yang mau nyawer, yang mau joget silahkan. Monggo. Kanca-kanca trio kodok. Ayo. Ini. Trio kodok. Trio kodok. Kangen kowe, Cong? Katuraken kangen kowe. Apa Kang Milon Kang Bari? Iya. Apa sayangku apa? My love. Oh, nanti. Kurang lehu ngerteni karepmu. Aku yo wis ora lirik-liyane. Nek kangen ngomong kangen rasa tukaran wae. Kok piye maneh hubungane. Wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Kok ojo satru wae sayangku. Jajal rasa percaya dek trimo kabar koncoku. Aku kerja uripimu memakmurke atimu. Arya Laras. Dulur-dulur yang mau joget, ayo berdiri. Joget bersama Arya Sebelah Laras. sana, Ibu. RWG Audio. Aku
Satru 2. Satru. Satru. Nggih, pripun Pak Dit? Iso ngantek loro satrune ngopo ngono. Lah, bolak-balik. Mergo Satru 2 ki mah gara-gara kangen kowe. Nggih. Heeh. Iki kangen kowe iki diganti apa Mas Gil? Nggih, kangen kowe mungkin diganti lagu apa? Teman-teman yang minta kangen kowe Mas Gareng. Sapa nggih? Kangen kowe ini diganti apa ayo? Heeh. Diganti anu bae, sing penak. Sing penak ayo apa? Pingal. Halo Mas Yun, Sugeng Lenggah. Aja pring petung pokoknya. Sekilo Keduren. Podo. Keduren. Keduren. Sekilo ayo. Heeh. Sekilo padha gulane cedhak bojo ora enak rasane. Lah nyapa? Kudu ayem. Yang ngono ki piye? Oh. Ora iso ndepek ikel. Sadi siswa asale nyawer. Bagus sing duwe sapa? Iya. Ya Mas. Nyawer. Mas. Wong prawira. Mati yor lagu negara. Piye to kok ora sida ki? Oke. Apa? Birunya cinta. Ya ampun. Aduh. Oh ganti ke. Iki yo Ika yo, iki kita. Ora apa-apa. Ike. Ri Ari. Wis. Aku nek birunya cinta aku angkat tangan. Reksa. Monggo Nduk. Iso ku merahnya cinta. Ri wul diwul. Kok beda karo aku Pak Dik? Apa? Hitamnya cinta. Wah. Nek apalku ragune Roma Irama pertama kae. Ya aku gak iso, Ike. Ayo Ike ayo. Anu duet karo Bendot. Bendot ki jan pokoke. Kae sapa? Mas, siapa yang mau duet lagi? Ayo Mas, ayo. Monggo sama Dik Ike. Birunya cinta. Oke, iya. Heeh. Ora nek karo mboke, wong mboke ya ora iso ki. Kandan nih kok. Birunya cinta. Oke, mbok beneran nama apa? Ya. Awas nek Pak Dik Ike ora nyawer. Ayo Mbak Kayuna goyang ke depan. Joget di depan. Birunya cinta kita, percayalah kasih. Ku puisikan namamu. Oke. Jadi nyanyian. Ayo Dek Nabo. Asik. Perasaan
Oke, tembang manis birunya cinta. Mbak Mbak. Jangan pergi Request dulu. lagu boleh, Mbak? Mbak Ya. request boleh, minta lagu boleh. Ayo, minta lagu apa? Apa nyanyi dhewe ya oleh. Request lagu apa, Mbak? Silahkan. Ya, boleh. Silahkan. Ya Pak D, ini masnya numpak becak medun Solo. Tresno Kadung penak ping pindho. Tresno Wadagana. Ke Dalem Ike wonten dawuh. nuwun sewu. Nggih. Ki Kang Masku Mas Parno iki arep nyanyi ketok. Nggih. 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 Mas Bar niki nggih Pak D. bar Masnya niki. satu dulu, terus bar niki Pak D Barno nggih. Nah, oke. Lagunya apa? Tresno Tresno Waranggono. Tresno Waranggono. Oke. Juga ada lagu wajib gelandangan. Mungkin Kang Parno nanti mau nyanyi gelandangan. Oke, lagu wajibnya. Nggih, lagunya siapa nama Pak? Setia selamanya, untuk Oh, selamanya. setia. Setia untuk selamanya. Oke. Oh, tak bosan-bosan nika. Nggih. Iya. Ya ini rasa lah. Oke. Nggih. Saat bintang bertahta dan rembulan tersenyum,
Pen. Lagunya napa Lumrah. tanduknya? Lumrah. Permintaannya Bos Melon, Mbak. Bos Milan kersane napa? Bapaknya ben kerja ya, An. Oh nggih. Heeh. Berarti iki nggo barengan. Mister Mendem ae. Mister Rodok dangdutnya, Mendem. Mas. Niki jenengan pengen jajal sing baru napa mboten? Wis ora usah. Padha wae. Nggih. Mister Mendem. Sesarengan Aryo Laras. Kerja ngelilir. Ayo Mas. Reka Muda Bonarjo nih. Ora tak gagas, ora tak gagas, ora tak gagas. Dereng Pak Di. Sik to. Jenengan ki kok ndang gage-gage. Ya wis, ayo ndang gagake, Mbak. Ora tak gagas, penting sesa tuku beras. Ora tak anyem, penting anak bojo arep. Tuturi kaya penyanyi, dijake wae yen mendem lan mari dhewe. Alhamdulillah. Aryo Laras. Pripun Pak Debari? Ya, Oh. tetep Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur kangge RWG Audio. Ya, barokah. juga bersama Anugrah. Aku wis kandhang ciumane cium. Aku wis sadar yen mendem omongan. Wis tak akhiri
Oke, terima kasih. Oke, Terus pun Pak Hano. terima kasih Mas Panji. Oke. Dan dari tuan rumah, saya wakil tuan rumah mengucapkan beribu-ribu terima kasih untuk Kepolisian Republik Indonesia, Ya. khususnya Polsek Takran yang telah patroli demi keamanan dan kelancaran acara hari ini. Oke, terima kasih juga Oke, dari disampaikan. saya apabila ada kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima Oke. kasih. Sama-sama Kang Warno, juga teman-teman Aryo Laras ada kekurangan juga mohon maaf. Oke, terima kasih satu tembang. Nggih. Ya, Nuwun sewu Mas Panji. iya Kang Bari. Niki to menengo. Ki engko nek ora tak ladeni cinta sampai mati, kae yo bonggole kuwon kae. Halo. Kang Mas Nodot kae. Satu hati Kang Mas Nodot. Cinta sampai mati. Ya kok. Satu hati. Wah, cinta. Iki yo ngono Satu Dil. hati. Iya. Ya. Satu hati. Oke, satu hati. Sing nyanyi sapa? Duh, Aku Ika. gak roh. Satu hati. Oke ya. Oke. Ika Ayo, berdiri Ika jumeneng. nyanyi. Ya. Engko nek Pasukan joget Kang Mas Eko Olahraga wis susah nih. yang indah adalah joget. Ya. Pasukan joget silahkan ke depan. Satu hati. Satu hati. Masih bersama Aryo Laras, RWG Audio, Anugerah Setting. Yeah. Joget deh ayo. Asik. Ya, mungkin yang mau duet, Masnya mau duet. Mas Ari, Ari, Riwul. Ari, Riwul. Ora Ari bose lho, Ari Riwul. nangis pilu hati ini. Satu hati. Aku akan tetap abadi sampai akhir masa. Kau ku nanti duet sini. Hanya kau yang aku sayangi, nggak bisa. Ayo sini. Bukan masuk di hati, bukan indahkan dirimu, oh kasih. Ku melangkah pergi karena janji. Ku saat kasih engkau bersedih. Cintaku suci hanya satu untuk dirimu. Pasukan jogetnya mana yo? Tuhan yang menunggumu demi cinta Asik. untuk berpisah. Iya. Kita takkan bersua. Pergilah kasih, usah risaukan ku yang menanti. Sekian lama aku Tinggalkan dirimu kekasih, air mata berlinang. Bukan Selamat malam Mas Dasuki. Ya. Oke. Tetap satu hati. banyak Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak berganti.
satu hati Mas Lodot, terima kasih. Dulu. Telah bergabung bersama Aryo Laras. Iya, Mas Dasuki nyanyi saiki, yo Mas Dasuki, ayo nyanyi saiki yo. Nah, kadung rasa penak ya Mas. Ayo, ini Mas Dasuki naik yo. Nek gak nyanyi kok semangatnya kurang, tidak berkeringat nanti naik naik. Oh, wakil, ya. Ya gak apa-apa, banyak rekan soalnya. Ngono. Ya Mas Luki ya. Oke. Mosok dhewe rawani nek gelandangan. Tak nyuwun lewung. Lewung. Ya. Engko mbake. Heeh. Lewung. Mboten nyanyi piyambak, Pak. Kak Ika wakil awakmu ra apa-apa. Nggih. Heeh. Nggih. Mas Dasuki bose kerupuk. Nggih. Iya. Mas Basuki. Oke. Matur nuwun. Lewung. Ya. Nasi kerupuk nggih. Digarap koplo. Lewung. Heeh, digarap koplo. Koplo. Asik. Aryo Laras. Pasukan jogetnya RWG. Audio System Air. Oslo. Tenan. Sama-sama ala anaknya sapa iki? Putune Mas Heri tenan. Lah monyek. Tenan wah iki isuk nek gedene ngalahke awakmu. Lah, satu kita Kas. Yeah. Gusti Lilani makasih. Rasa aku mati.
yang le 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 le. Senggak apa surak? Senggak. Heeh. Wis senggak iku nyurak iki. Heeh, tetep horas. Yeah. Satu Arya Laras. sudah dikasih lewong Pak Jowanji. Oke. Lewong. Kudutan saking Mas Dasuki wis diaturke. Heeh. Ayo, yang mau nyanyi siapa? Dulur-dulur Sinoman. Ayo. Yang mau nyanyi apa? Ayo, gini. Ayo, naik. Ya. Boleh saja ya. Heeh. Mangga. Heeh. Kanca-kanca Sinoman, dulur-dulur kabeh ya kene yang mau nyanyi umpung ketemu Arya Laras tenan. Heeh. Ayo mikir Mas. Ayo naik ya. Heeh. Bahaya, awas. Heeh. Ayo mikir ya. Terima kasih cantik ya Allah. Anu ngeten iki tumbas teng anu Oh, pasar wonten. mangsaku iki kudu pesen kok itu piye. Lah lucu lho kula pengen kula tumbas nggih Pak Dewanji. Ora iso. Lho. Oh. Iya. Iki le pesene suwine ram kok le Tumbas dadek di kok. pasar lho. Tukune ning ndi ora ngerti. Iya. Tepung aja. Ayo dulu. Mas, koplo Mas. Dikoplo tepung anji ya. Ah. Ayo dulu. Ayo goyang. Apa?
ya Nduk cantik. Mama cari papa muda. Sebentar. Mama cari uang maksudnya. Mama cari Ora Pak cuan. Muda, Oh, aku iki. oh, alah. Salah. Cari cuan dulu ya. Terima kasih. Ayah masih nyanyi. Heeh. Ayah nyanyi. Ayah cari mama muda loh. Oke. Iya. Oke. Ri, lu neng di riwul kamu neng di toh. Ayo. Ayo Mas bareng-bareng gini ya. Ya. Ayo. Ayo kur. Bareng-bareng gelandangan ayo. Ayo Mas, gini Mas. Ayo gelandangan Mas Basuki. Ya. Nah, satu tembang gelandangan cok, murni dangdut. Ayo. Oke, jangan khawatir. Semua dangdut. Tenang Mas Basuki. Bin, kita tetap happy Iya. di sini. Gelandangan oke. Satu tembang dangdut, gelandangan. Oke, Mas Basuki ya. Iki hanya sebatas nyanyian, jangan dimasukkan dalam hati. Oke ya. Nyanyian adalah hiburan. Oke. Terima kasih masyarakat utamanya. Minta maaf kru-kru seperti ini. Sebetulnya tujuanipun saya ngregaken anggenipun panjenengan kagungan hajatan. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Masukannya joget mana? Ya. Menangis meratap di bulu nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit bagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku bakar. Bertemu dua kali masih. Asik. Sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma.
kasih ya Dek ya, selamat berjoget. Nggih, makasih kembali Mbak Panji. Mbah Yatimun nyuwun pangapunten. Oke. Dalu nika ngruwageng suasana dalemipun Bapak Pak Sakat. Pak Sakat. Nggih, ayo Mas, saiki duet apa solo penyanyi telur? Duet karo Solo iki wau dawuh saking Pak Bari Bos Melon. Ngono, ya. Nyuwun MB. MB. Ceritanipun ngoten. Karo mboke Meskipun ngoten. MB. Pak RT, aja ndelik ae. Gara-gara RT. ceritane ana anake. Wong lanang kok wedi karo anak. Ora. Nek ning TV wedine karo bojo. Ora, kene kono joget bareng-bareng malahan. Lah ya RT Heri ki nang Mas. MB ya. Heeh. Pak Ampun, RT Mas, menika ingkang nggih. ngopeni para-para kanca menika Sing lho, tenang, Mas. nggih. Boten kek wedi karo anak. Nggih. Aja dadi klandangan ya, Mas. Mas Eko. Nggih. Nggih, monggo mboke, Mas. MB mendem wedokan. Anakku sing cantik ki jantenan kok. Pinter ya, Kapan Nduk? lah munggahe kok ndek anak ki? Aku mbayangke Mas Bas. Cuma bayangan berarti kan gak dadi. Upama kula kalian jenengan dadine ngono kuwi. Pak. Lah umpama prayo bayangan wong umpama. Monggo Mas. MB. Mbok Ana apa ta Le Bas? Ya ini kok bengok-bengok. iki nggur nyanyi ora Oh dengak-dengok. ngono. Aku njaluk dirabekne Karo sapa? karo adik Supri kalau Oh karo adik Mas Pri. sing penting ana ambekane Simbok Ana apa cah Bak? wadang kuluhe ana ketan coba tau kokno simbok aku wis gedhe Lah wis gedhe arep apa Le? ana prawan coba takokno Dole dole dole. rungokno pri dolene Dicampuri ya liya kelapa parutan. Dole dole rabine gampang. Paling penting wis duwe gawe. ya nemang kono mbok aku tak nyam Wis lali, ora gampang. gara-gara ngrangkul saiki kleru aku Mbah Yatimun karo mbokmu dhewe iki Aduh simbok penting. nggih kula izin Mbah Yatimun Ya. gara-gara ngrangkul kleru Ra apa-apa. iya heeh Oh, penak makane mbok. gara-gara ngrangkul ki lali rak ya ngono ya buyat ya Ya. aduh simbok pengen Asik. kawinan aku iki mbok wis mandang wedokan aduh simbok ora bisa turun
nye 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 Yen mung nuruti mandemu. iya Apa bojomu kok pakani watu? ya lelele Oh, sing lali ora anake tok. yen mengkono aku tak nyambut gawe Iya, Dole. golek Iya, duit oke ya. kanggo nikahan Iya, Dole. Dongane mboke muga wae bisa kalaksanan yo Aryo Laras. nona Jiro lupas. Mendem itu sudah Mas Bas. Matur suwun. Oke. Mas Luki matur suwun nggih. matur nuwun Mas Dasuki Alhamdulillah. sampun kepareng manunggal kalian Terima konco-konco kasih Barokahullah. Aryo Laras ya oke kamsia thank you kembali kasih dalam kula